mabuk, pidatone rodok umuh. Kita ini pejabat maka harus amanah, berjuang demi rakyat. Ayo semangat, ayo semangat. Tunjukkan kita kuat, punya hati, ada niat, ada tekad tahu bulat. Ayo berbuat. Kabeh gawe raga. Sangkuni paring warta dana buta proyek negara. Kabeh kudu iso nanging aja sembrono. Ala saithik penting ra ketara. Iki proyek gede nanging aja nganti lali turane dikantongi paman dibagei. Sangkuni nagih janji yen kakak dikepahi. Meeting bengi-bengi poro-poro mabuk whisky bacaan ingkunge gede. Semuanya happy. Karo gadis seksi Silinggo Angela Sari. Durmogati dadi menteri noto proyek go pribadi penting dadi kudu padi. Tunggu Ferrari. LSM disangoni anggaran kudu setiti mlebu kantong metu mburi. Sing digoleki. Infrastruktur sokor dadi kualitas ra peduli penting rakyat ora ngerti. Harap dimaklumi. Pencitraan nomor siji aktif medsos pasang aksi macak melas wani rugi. Durmogati pasang kata motivasi dadi aparat kudu iso migunani. Durmogati sidak proyek ngagap cerutu gandeng cewek parfum wangi mambu kelek konten sibuk kudu eneh eleh nyekel cetak nata boto meta-eta maca iso katon prigel ra cetha ora rumangsa. Dulur kabeh penting oleh sana kadang kudu madang kanca kendel dadi kandel kabeh dicekel. Proyek sampai iso holiday wis ranggagas mutu bangunane dana separuh mlebu kantonge kari ngatur gampang nganteke yen dadi aparat apa meneh duwe pangkat kabeh disikat urip iku nikmat. Kembang tebu Joko Taswiyin mlebu dadi kurus sugih bondo awak lemu aja ditiru. Mung iso guyu. Durmogati dadi menteri noto proyek go pribadi penting dadi kudu padi. Tunggu Ferrari. LSM disangoni anggaran kudu setiti mlebu kantong metu mburi. Sing digoleki. Infrastruktur sokor dadi kualitas ra peduli penting rakyat ora ngerti. Harap dimaklumi. Pencitraan nomor siji aktif medsos pasang aksi macak melas wani rugi. Durmogati pasang kata motivasi dadi aparat kudu iso migunani. Belgia des tenan.